Ketiga Bima Manaweng Sripinoning pasewakan Busana Sudha maneka Sapatus tupeng mudana yang panggrangkang sarwarukma Manik Narawata Prabanya Sumirat
ananing wong kang lutung betah lopo tegak kuling elingo solam tegak nika yang wacana kudu manis awet namastu namo sidang Brahma Indra Siwa panguwasaning Triloka Ariloka Janaloka Guruloka Mahawanging Gegana Sasmitaning Gaib manuhung ing Pratiwi temah mahanani suwuh Anadata Pitana gumelaring kang ringgit Kurawa dalang minangka dutaning Gusti handolake wayang minangka wewayanganing urip ala becik bener lan luput pramila gegambarane carita sedalu yektine mung loro urip mati padhang peteng lanang wadon ala lawan becik sing becik tinulada sing ala sing kirana sapa kang disiki oleh kono wahyu kamulyaning bakal sirna sirnane wayang kukut mlebu kotak tanpa beda kaya manungsa mung bedane yen wayang kukut mlebu kotak sesuk bisa dianggo maneh ning yen manungsa mlebu kotak yekti bakal antuk pengadilan saka Gusti kang murbeng dumadi ngunduh moing pakarti witing dongeng yen kono sejatine manungsa bakal weruh lan ngerti yen to bojo ayu derajat pangkat ora aji sing aji mung amal soleh budi pakerti kang ora kapiming sesangi mila manungsa juku malungkung gemendung aji pumpung anenggih negari pundhita menika ingkang minangka purwakane kandha negari satunggal darbi nama sedasa muhun ing negara Hastina ya Gajah ya Man Benawi ya ing Kuru Janggala Pantosinta Praja Hastina pinarya prawaning carita karana dumadi saking Kulingkeng bebanjaran Sinrasungapaning Toya Benawi tinampi umbak ing samudra dirumaya ingkang langut datanpa pagut pegating paningakapan tok uruting Cakrawala wanah-wanah cakriting gisik saweneh lebing jurang terung sila karang kinepung susuing peksi lawet yang sarang burung
wonten ugi pasisir anter sasana jembar kebekaning pasir gumelar ginaris pinggir tanem tuwuh ingkang angrembuyung royo-royo karang kitri royo-royo ning klapa pratandha bumi subur pasiden mawur sadengah ingkang tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan ngerangsang langit lenggak-lenggok lampahing ingkang ijil saking sendang-sendang kang wening tirtane pinara-pura praene tinampi wadhuk bendung-bendung kinarung ngeleni sawah yang pategalaning Narakesma wekel panguleng tetanen bebasan tanana bumi sacengkang ingkang sela sadaya tinanduran tanem tuwuh ingkang ngurakapi pandya Batari Sri Anggelar Gumelar Yayah Rukmi Sari ingkang pinangkun Pratiwi pategane kowe mangklung-mangklung wit-witane pulo kapendhem pulo kasimpar pulo gumandul yang pulo wijo tinawi tetukulan jejapi kang warni-warni temah agawi kasarasaning diri ingon raja kaya bintik iwin sangsaya ngrembaka yen sing aglaring pangunan datanpa cinandangan wanci sarap surya samya mulih mring kandhangi sowan-sowan sinten jejuluk ing nata ingkang mengkoni bumi Hastina nenggih ing ngajejuluk Sang Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Jaka Pitana Prabu Tripamangsah Prabu Kendari Suta ya Sang Prabu Drestarastratmaja Nujri sajuga sang nata miyos niwa ing tinggil binatura lenggah dampar denta ingkang pinalipit ing kencana lanak babut permadani sinebaran kang sari-sari kinanda berisah cepat kasturi nalika semulajeng nampeni rawing nata Mandura Prabu Baladewa Yen rangkulan manembro ing neraka tuni derajat lenggah dagar pangkeri lenggahing parampur Hastina Dhyang Drona lawan ingkang raga Narendra nganggo Sangkarna Basusena dene kang keparenggah maring Ru kapernah paman minangka warangka dalem Raja Hastina kang kepareng wingking Rai Satring Tirta Cinan Raden Kartomarma mangkono sabdanira Prabu Duryudana ingkang dereng kaya sing lesan jahat subeng kayun kayun kawin otot sukmo karya tas careng sabumi
swaring jaring Rasmoran Tiasagya Srikarong Hanggarangi Mongko drajating praja kawruyan rasa naruri Kawireting asmanipun Tugas Kasudanira Sidang tandhaning kumati mangkono janmo utama tumanem ing sapi ing saben rikala mangsa mangsa hama masuk budi lahir dan tetapi kasatriyan nipun
su si lohanu raga Weknya mat ya sing sami yek barang wong kang derap agama Kangos waspada ing patra mangayut ayat winasis Masono sing jiwangga melok tanpa aling aling kangali kali pengaring rasa rawuh kaksi saliring jaman hanglangotan kotapi warang toko tapaning yang sukmo yo jagat yo Dewa Bathara Iwang Sukma mangat diluwih mugia tansah njangkung murih kayuwanan ingsun penembahan
Bapa Sukalima dawuhan Drona. Katuran puja prembadi mugi kunjuk sandhap pepadanipun Bapa Premban ingkang sampun kepareng lenggah wonten ing pasewakan Gung Negara Astina. Premban sumur sumunante beguduk monyor-monyor Allah jugrek nok muning nggih paring prembagi paduka nggih anak Prabu Duryudana katur ingkang bapa ing Sukalima dan anggen kula nampi nggih ndadosaken suka gembiraning manah ingkang bapa ing Sukalima wangsul pangestawanipun ingkang bapa katur nggih katampi dawa sami-sami dipun skecaken pinaraipun Bapa Premban Sukalima. Nuwun inggih sampun boten kirang prayogi nggih. Kakang Nerpati nganggur. Katuran puja Basuki rawuhipun Kakang Nerpati nganggur. Kyai. Neskala prapanipun Kakang Abiyantara wonten ngarsa paduka Kyai Prabu Kurupati. Pambagi paduka katampi tanggal kekali taklimipun ingkang raka katur katampi dawah sami-sami dipun skecaken enggahipun sampun boten kirang prayogi Kyai. Paman Patih Haryo Sengguni apa buyan dadake kaget ing ati kenapakenira paman adoh Sunawi sedak Sonora ketake lungguing Paman Patih Haryo Sangguni. Diage matur kanthi prasaja ayo kong sitida sira Paman Haryo Suman. Kawula nuwun inggih nggih. Kados menapa ta kagiyating manah. Kula ingkang paman ingkang patosan nampi timbalan saking Pagundendra. Neskala sowan kula bektinipun ingkang paman katur nggih tiba sapadha-padha. Napa badhe wonten dawuh ingkang wigatos nyaketaken lenggahipun ingkang paman kepatihan. Lepanten wonten dawuh ingkang wigati dasaripun ingkang paman kepareng nderek midhanget. Kula ingkang sagah ngangklungake jangga lilingaken karma murid sagedipun trewaca nampi timbalan saking Padukendra Marjuwa Sunjarawani hatap para hak sari tumon mring Sang Dwija kadya ngewarat dewa Kagagasing tias dahak kewraning karyanira antuk samyamyak rengganing prabata roneng kadhep kumlapindo pangawining Sang Dwija
lunging kadung malengkung katyuping marutama Paman Patih Haryo Senggumi Nun wonten dawuh timbalan samene sawetara ingsun parikudu manembra rawing Kanjeng Koko Prabu Baladewa nun inggih ngestuaken ingkang ngadhawuh Koko Prabu sasat kados kajugrukan Wukir Sari kelebon segara madu nggawit rawuhipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa Rayinto namung saged ngaturaken pasegan panakrami mugi kunjuk sandhap pepadanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Yayi. Ujug rembaginipun Yayi Prabu Duryudana katur pun kakang kula tampi tangan kula kalih. Kula tampi tangan kula kalih kakalungaken wonten ing Lungaya. Kapetekaken wonten ing Pernaja, rumeketing Werdaya. Mawa ana rah daging kang yuwana tumrap pun kakang ing Mandura. Wangsul pangestawanipun kakang kemawon katur handika Yayi Prabu Suyudana. Kadhat katedha kalingga murda. Mimbana kegiatan kawibawan tumrap keng rayi sumrambah Brayat Hastina. Namung napa sababipun rawuh ki mawon boten paring kabar saderengipun adalah ya jagat ya dewa Bathara. Yayi pun kakang nyuwun pangampunten. Saklebetipun kakang nampi nawala saking Yayi Prabu Duryudana kula bikak waos suraos sing tulis daya-daya pun kakang enggal saged tumedhak wonten negari Ngastina. Monggo nalika semanten wedang-wedangipun pasewakan Mandura mila tumunten kula bibaraken pun kakang Sung Sasmika marang Patih Mandura Patih Pragata. Pragata dibubarake pasewakan dina samengko tumuli samektakna titiyanipun kakang Kyai Puspadenta. Pragata boten wigaharinga nyamektaken tumpakan kula. Nyamektaken tumpakan kula. Tumunten pun kakang nitih wonten gegerek kuwi dipanggo kula gerak kanthi kaya rubuh sakedheping netra ninggalaken Mandura ngancik tepis wiringing negara Ngastina. Yayi udakara sakwarsa pun kakang boten sapet jagong boten tinju lan jadi cetha. Ewah-ewahanipun negari Ngastina menika sampun kathah sanget wewangunan indah dipeni. Sadawaning kedalan wonten umbul kang bebanjengan. Cetha yen to Ngastina saklebete winengku Yayi Prabu Duryudana kawula paduka sami nunggalake cipta rasa karsa lan kawaryanipun bebantu lekasing Yayi Prabu Duryudana ingkang minangka pepayung ngayomi kawula Ngastina. Kathah papan panembah, kathah papan pangibadah. Nadyan beda agama, beda kapitayan, ning nyatanipun sayuk rukun. Anggenipun urip bebarengan. Makaten menika Yayi ingkang dadosaken bombonging Keng Raga ing Mandura. Cetha yen Ngastina tuwuh
babagan tuwuh katentreman. Inggih awit anggen kula kepengin enggal sampun jagong minanipun kula boten saged ngabari sakderengipun. Gandeng niki sampun saged jejagongan wong loro. Monggo tumunten paring dawuh. Yen tosipun perlune Yayi Prabu Duryudana ngrawuhke pun kakang niki enten napa? Punapa pamirah ingsun prihatin waspokung ijit tututangat tanpa karya sengkang ring mekan Gusti kelong rino sak sekarnya kelong rino sak sekarnya sumawur gambir melati Koko Prabu pripun Yayi matur suwun dawuh-dawuh saking Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa Paduka nyumuruh pingastra tentrem tata boten kekirangan sawiji-wiji nanging menika dremuka sok wangsulipun milanipun tukepan rawuhipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa badhe kula sambati ngadra kenging uya dening jagat kenging dahulu sampun tigang condra etaning kalenggahan larang sandang larang pangan tetangguran sampeyan gagrag kawula dasih poyang payingan sasatra dening gabah kang deni teri boten kirangan kula budi daya ngrawuhke para pinter para sarjana sujaning budi ulama Yai Brahmana Resi nanging boten wonten ing saged musadani Koko Prabu pala-pala Yayi nuwun sewu napa dawuhipun Yai Prabu Duryudana niki boten salah ring rembug Paduka sampun ngrawuhaken para pinter para brahmana para resi Ngastina niki gudanging brahmana wonten Eyang Kerpa wonten Eyang Mahatma Bisma wonten niki Mdita Durna ya gene Paduka dadak ngrawuhaken para pinter ingkang saking Jawi Rangkah Paduka blanja kawula blanja tanpa menegari niki perlune yen wonten napa-napa saged mbantu dhateng kasipun Yayi Prabu Duryudana Remban wonten dawuh apa sampeyan Remban durung mboten ngerteni yen to Ngastina kena ya dening jagat nuwun sewu nggih nuwun sewu janipun kula nggih sampun matur wonten ngarsanipun anak Prabu Duryudana mboten pisan pindho marambah makaping ning semunipun pun mboten gagas mboten nampi ingkang dados atur kula lah niki kula lak bingung kula dipun angkat dipun anggap minangka pujangga Ngastina ning angger kula matur niku kula mboten dipun pelu mboten dipun nggep Kakang Drona piye sengkuni mengko dhisik lenganti anak Prabu Duryudana kuwi ora nganggo Kakang Drona ora nganggep ature Kakang Drona ki sing iso ngrasake sampeyan dhewe lire piye sengkuni bola bali Kakang Drona nggo ngusadani negara Ngastina duk nalika Ngastina taun kepungkur kena dahulu sing dipercaya sampeyan ning pungkasane piye penyakit ora saya ilang ning lak saya ndadra coba kowe rasakno tur kaya mengkono iki ora pisan pindho kahanan Ngastina kang kena wiya dening jagat Kakang Drona sanggup utawa gelem lan purun ngusadani ewadene ya ora ana nyatane sengkuni kuwi lek biyen iki aku kurang tirakat
Jadi biyen ki aku kurang tirakat. Poso kurang, melek kurang. Mujo kamurkan dadi omonganku ki ora patek. Digawe lawan anak Prabu Duryudana. Ning nek saiki beda sekuni, saiki beda. Nganggo cara apa? Nuwun sewu nggih, nggih nuwun sewu. Kepareng kula matur sawetawis. Remban duna kados pundi? Ngeten. Kangge apa kuwi ngusadrani ngastina kang kena wiya dening jagat. Niku cara lumampah kedah tetekan ati suci pepayung Budi Rahayu. Tetekan ati suci pepayung Budi Rahayu. Peremban Durna. Nggih, nuwun sewu. Kok kaduan nek matur. Kok tak maju sithik. Nggih, kados pundi? Ngeten. Niki kedah dipun padosaken wahyu. Ngastina niki saged walya jati kateman jati satemah mulya jumbuh kawan ngen-ngen kula. Perasaan kula. Kedah digoleki wahyu. Wahyu apa? Dewa kang karya jagat badhe ngudhunaken wahyune katentreman. Ngudune pusaka kanthil gading jalak kencana. Niki. Saderenge kita Madyapada niki nampa pawarta Drona pun mireng kabar dhewe. Mergi salebetipun anak Prabu Duryudana ngraosaken kawontenan Astina ing kados ngaten iki, kula meneng-meneng. Mboten ana sing ngerti. Cara ibarat liwat mburi. Lah munggah dhateng Sagara Pamujan. Nyuwun dhateng Gusti Kang Karya Jagat murid sagedipun ngastina. Saged walya jati kateman jati satemangura kados wingi. Lah apa linggo. Nyuwun dhateng purbane kawasa sejakep niku juga nutupi Bapak Dawa Sanga ngesti sawiji. Nyuwun marang Gusti. Ana swara ora tak rungokke. Ana rupa ora tak sawang. Ana panganan ora tak pangan. Kepara wong ayu liwat aku ya merem. Ben iso neng lan ningen nyuwun marang purbane Jawata. Ndelalah ngarepne jago kuruk. Para esuk ngarepne jago kuruk. Sakjroning nggonku meneng nuwun sewu anak Prabu Duryudana mak mirengke. Sing ngene iku ya ngrungokno. Iya tak rungokke. Sakjroning apa kuwi? Sakjroning anu apa kuwi? Layap limping aliyum. Mbah layap limping aliyum kuwi opo ya? Apa ya turu ya ora ngono. Apa kuwi ana dewa mudhun ana ngarepane Durna. Ora ngambah lemah kuwi cetha lek dewa, lek ngambah lemah kuwi bangsane Sengkuni lan aku anak Prabu Duryudana. Niki ora ngambah lemah. Paring dawuh Durna. Durna. Aku ndir melek. Aja mbok bablaske nggonmu semati ya. Aja mbok bablaske lekmu. Nyuwun karo Gusti kanthi laku sing kaya ngono iki. Jagat iki ora kuat. Titah sing pinunjul anggere nyuwun marang Gusti sing gampang ketrima ki mung kuwi. Ki rumakno. Apa kuwi njur gawe ngene Durna. Ora esuk ora sore. Awan. Cangkemmu meneng sik aja nyaru biru. Nek ora awan yo bengi. Ngastina pinter walya jati kateman jati satemah mulya yen bisa ngregem pusaka kanthil gandeng jalak kencana. Ya kuwi dalan ninggal. Gedem perbawaning ratri sasabara wis mandhar kaworyan tang kunjewa memanis menggep Sri Nateng Dalu rembak angkene niki derengku
pusaka loro kandel dading jalak kecana leres. Ning kejawi niku terus wonten crita ingkang aduh sanget. Men kesesabingan niki mungkin ados kandel gading jalak kencana niki mboten nenteng. Untuk kepiye ngaten. Miturut crita ingkang kula tampi. Sabdaning dewa ingkang sampun mudhun wonten ngarepan kula. Kandel gading jalak kencana niki pusaka linuwe. Sapa sing kedunungan bakal tuwarem tentrem mulya kecukupan samudayanipun. Ning salebeting dewa niku minggah dhateng kayangan niku lajeng wonten seratan aksara patra. Uninipun wajangan kandel gading jalak kencana pun ditampa Bimanyu. Nah niki sing anyar. Pusakane dereng mudhun ning wejangane pun ditampa kaliyan putu kula Bimanyu. Niki nek mboten dipun penggalih kanthi lebet niki mengke napa kuwi ora-ora dipun tampa kaliyan Abimanyu. Banjur carane ngeten. Kula niki lek mentas nampa siswa baru. Tas nampa siswanya. Nalindra saking Randu Tinatar jejulukipun Prabu Swalapati. Niki badhe kula dadar. Dereng kula tampi anggenipun suwita wonten Sokalima. Lajeng keparengipun. Dan ini kesempatan kula kan kesempatan sampeyan anak Prabu Duryudana. Nggih. Swalapati kowe tak tampa ngene suwita nyocok ngilmunipun Bapak Sokalima. Apa wae ngilmuku mbok suwun, mbok entekke ya kena. Wis to, mbok sesep sing ngendi aku leh. Saranduning badan kuwi mbok sesep sak kabeh aku leh. Waton. Kowe bisa mudhukke kandel gading jalak kencana. Kuwi dadi siswane Pendhita Durna. Sokalima mangkiri dereng kabeh niki dereng tutup lek kula matur wonten ngarsanipun anak Prabu Duryudana. Critane nggen Kusumadi niki sih dawa. Nggih. Lajeng pripun? Swalapati pripun? Saguh. Swalapati saguh. Banjur krenae. Lah niku jebul Swalapati niku bocah sing lantip, bocah sing pinter. Mboten kula dudahi napa-napa. Mun matur dhateng kula. Nemban. Caranipun iki mengke saderenge nggayuh kandel gading jalak kencana. Mergi wit napa kuwi biyen ngantos sakniki kula mireng yen to Pandhawa Kurawa niku mboten rukun, ora urung mengke gandeng pejang sampun tinapa dhateng Abimanyu, aja-aja mengke Pandhawa melu-melu. Dos kersanipun anak siswa kula Swalapati menika nedya dhateng Ngamartaruyin saderenge nggayuh kandel gading jalak kencana. Tujuanipun badhe brasta Pandhawa badhe dipun tumpes-tapes tanpa sisa sinuwun. Yayi Prabu mangkiriye. Cangkemmu aja mengko riyen-riyen. Tak rungokke ing ngarep pakai apa kuwi. Pasewakan iki dudu pasewakanipun Pendhita Durna. Pasekawan kene Prabu Duryudana nata Manggala Prabu Baladewa. Alon-alon. Alon ta dipe. Mangkene jenengan iki dawuh kesesel ndak malah serontolen. Ora perlu matur.
ora sah mbok tutuk nggon mundunge ana ngarsane Yayi Prabu Duryudana. Tujuanmu aku wis ngerti. Yayi Prabu Duryudana wonten dawuh. Paduka Yayi Prabu Duryudana percaya kalian tetembunganipun Pendhita Durna napa mboten? Nggih, percaya nggih mboten. Tiyang gayuh kamulyaning jagat murid tentreming negara niku mboten paten pinanten kados ingkang dipun aturaken Pendhita Durna manut ature Prabu saka negara Kandhutinatan. Tetekan ati suci pepayung Budi Rahayu niku bener linambaran sembah cipta, sembah rasa lan sembah jiwa niku sing penting. Yayi paduka klemotaken. Sakawit kula sampun matur yen to jangkaning jagat Bratayuda niku sampun pinesti ning niku kodrat ingkang kenging dipun wiradati. Lah dipitung ingkang jalari dadosipun Bratayuda niki napa? Ingkang jalari ora wurung namung perkara warisan. Warisan iku diarani berkat ya berkah. Ing atase mung kari nampa wae kok dadak mawa rebutan mbok ya didum sing adil. Disigar semangka saperangan Pandhawa, saperangan Ngastina. Yen to Ngastina, negara Ngastina niki dipérang dadi loro. Jangkaning jagat iku mboten badhe rampung. Bratayuda badhe wurung. Koko Prabu. Nyuwun duka ingkang kathah. Leng ngantos kula nglilakaken saperangan Ngastina. Ibu merosoti derajat kula. Lajeng sakniki ngantos benjing negara Ngastina kula kekahi. Tetep kula ingkang mengkoni boten wonten cara dipun bilah dados kalih, boten wonten cara dipun sigar semangka saperangan Pandhawa, saperangan Kurawa. Niku boten wonten. Dados Yayi Prabu Duryudana cukeng keng sarta rengkeng cocok nggih boten cocok inggih. Oh nek ngono nek gunane paduka ngrawuhipun kakang wonten negari Ngastina nek gunane pedah apa aku nglabuhi wong sing ora bener. Bali mandura. Tang samar Pandhawa yo kumulung mengungsir mangungsiring sata Kurawa kambah kungkih srukat narap mirap kapot para ratu tuwin sagong Pratipati sang swatama pakene sang swatama pakene Dharmayu
menapa kenging kula pitados lepaduka bapa paremban dongeng Purwangadya Swasana menawi kula ngantos natun goroh kula dipun copot saking pujangga ngastina kula nderek nggih syukur sekedhi gumurung Kakang Narpati nganggo kula Yai kula nyuwun sabiyantu paduka bantu dhateng Yai Prabu Swalapati sagah dados silap minangka pepayung sagah dados cagak tuwaipun Praja Hadina matur nuwun paman wonten jalu ora ana sabda maneh bubarna kang padha gantung sibuk pintra nganti kawicaksanen tatanan prajurit ngastina kang sentosa budine waton lanang kandha nyekel gaman ning gurine Swalapati Prabasa Pandhawa nun inggih ngestuaken ingkang ngadhawuh jengkaring pasewaken ayu bebarengan tansah ing estu padha nun inggih Nata Ngastina Prabu Duryodana